Nyameni malih welas lan asihipun warga Saptodharma kedah anggadhahi watak welas lan asih dumateng sesamining umat. Moho adil menika boten wonten ingkang nyameni malih adilipun mila warga Saptodharma kedah tumindak adil boten kenging mbedakaken. Artine arti niku Pak tiang napa nek ditulung nggih ditulungi buta napa ngoten arti kuwi ora kok wong sugih tak tulungi mergo nggone kok amploke sada luwung mboten asal mboten pandang bulu nggih nggih mboten bedakaken nggih dadi antarane tiyang sing buta akeh kudu dilayani ngoten mergi napa namung nindakaken keroki manalah. Mbah Wewarah pitu sing nomor 7 niku Mbah. Nggih. Yakin yen kanan donya ora langgeng tansah wadingsir. Hanyokro manggilingan. Nggih. Lah niku tegese pripun Mbah niku? Yakin yen kahanan donya iku ora langgeng owah dingsir anyokro manggilangan artosipun owah dingsiripun kahanan donya kados dening lampahipun jinantra. Warga Saptodharma kedah ngengeti bilih kahanan donya punika mboten ajeg. Ngoten. Mila ning mboten ajeg pami kok nggone pedagang, petani, nelayan niku kan owah dingsir menika kedah nyuwun nggih menika wangsul ing wingi muni sujud dipun tambah sadekluan. Ngoten nggih. Dadi kok asale kok dagang kok luras laris. Kok mboten laris lah. Iku owah dingsir nyokro manggilan wau dados nyuwun dumateng Yang Maha supados lancar malih ngoten. Nate. Mana jenengan nate ngendikan nek mangke niku Mbah nggih. Mangke Wewarah pitu kalih Pancasila niku kan kawin Mbah nggih. Nggih, kawin. Satu. Dintene kawin. Tapi cuma mboten saged ngarani taun iki dinten iki mboten saged. Nggih, niku wau yakin kanan donya ora langgeng tansah wadisir anyokro manggilan wau ngentosi niku. Dadi ngentosi donya yen mboten ajeg niku kan nggih. Ngene niku pun owah disir. Berarti Pancasila kalih Wewarah pitu mangke niku diterapaken ten kene pemerintahan Mbah nggih. Pemerintahan nggih. Saking pemerintahan. Niki cara Pancasila niku Joko sakniki tasekan. Dereng gadah sisihan. Mulane nggih saenake. Wong ora di sisihan. Dadi ora ana timbangane. Niku mboten wonten timbangane. Nggih, tasik karepe dhewe. Nggih, tasik karepane dhewe dadi aku kudu lunga rono. Ngoten istilah benar. Mbah berarti mangke nek sampun bersatu Mbah nggih. Nggih. Pitu kalih gangsal Mbah niki. Nggih. Dados kalih welas nggih nggih. Nggih, kalih welas. Tapi cuma kan ngeten nggone anu ini kan dicocokake kalih nggone Pancasila, di Pancasila niku dados niku kadang-kadang namung cukup 5 ten Pancasila. Oh niku sampun wonten jangkane Mbah nggih. Nggih, pun wonten jangkane. Nggih sing cara tetimbangan niku kan upami nggone niki nomor kalih niki kula jupuk nomor kalih mawon nggih. nggih. Kemanusiaan yang adil dan beradab niku dijukuk nomor 6. Tanduke marang warga bebrayan kudu susila kanthi ausing budi pakerti tansah agawe pepadang lan marmilian. Artosipun ingkang dipun wastani warga bebrayan menika sesrawungan ing masyarakat. Warga Saptodharma kedah saged sesrawungan
ing masyarakat sinten kemawon jaler estri sepuh anem ageng alit luhur lan asor anggadhahi watak nggih menika staf susila sopan santun nggih menika mboten angsal nggih menika saenake piyambak. Kados ngoten. Nah, yang menika Mbah adil nggih adil dan terhadap dadi mbah menika saged nggone kedah saged ngadili awake dhewe-dhewe mbah niku Sing pundi Mbah? Sing ketuhanan yang Maha Esa niku. Sing namung kula juga sing nomor 2 niku. Oh, kemanusiaan yang adil dan beradab nggih. Niku kan nggone warga Sabto Dharma kedah nggone niku. Soalnya kan bijang dibahas kalih pemerintah. Tapi niku dereng saged ditentokaken nggih. Dereng saged ditentokaken soalnya kan tintene nggih. Nggone wewarah itu kan nomor 7 niku. Dadi mboten saged. Marai mangsa mboten saged ngawekaken. Kejawi namung Yang Maha Kuwasa. Tapi sedaya wahyune Yang Maha Kuwasa. Nggih, nggih. Pancasila dipun trima Bapak Soekarno nggih menika tanggal 1 Juni tahun 1900 sekawan gangsal. Pewarap itu dipun tampi Bapak Harjo Sapuro gelar Sri Utama nggih menika tanggal 12 Juli dinten Kemis Senin Pahing jam 11 siang saji 3 orang saksi mutlak. Jadi pun ngantos benjing nggih tiyang 3 niku mawon boten enten ganti. Matos mutlak. Mbah, napa niki sing diwastani mangke niku bangsa niki saged adil makmur tentrem niku nek sampun medal ratu kembar, Mbah. Oh, ngeten. Benjing nek pun negara Indonesia niku adil makmur gitu. Niku Pancasila pun kawin. Niku saged adil makmur. Mergi napa? Adil makmur berdasarkan Pancasila. Soal Pancasila pun gadah garwa dadi tetimbangan kalih nggone garwane kala wau piye. Pami kados keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia sing lanang kan ngaten ya. Terus sing wedok nyauri wani urip kanthi kapitayan saka kekuwataning dhewe. Napa teges? Artosipun manungsa gesang ing alam dunya punika sampun kaparingan akal budi saha piranti pepak kangge nyekapi gesangipun. Warga Sabto Dharma kedah angladi gesang sarana migunakaken kekiyatanipun piyambak. Boten ngajengaken pitulungan sanes, boten kenging melek darbe ing sanes ngumbar angkara amurka angdamel kapitunaning sanes. Warga Sabto Dharma sedaya pitados bilih makarti sarana jujur migunakaken akal budi ingkang sae tentu badhe nyekapi gesangipun. Niku. Berarti niku. Tidak bergantung kepada orang lain ngoten. Soalnya sampun dicekapi sedanten nggih. Kene badan nggih. Nggih. Nggih, nggih. Lah samangke kan namung Pancasila dipoco. Pancasila. Satu Tuhan yang Maha Esa. 2 kemanusiaan yang adil dan beradab. 3 persatuan Indonesia. 4 kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam pemusyawaratan perwakilan. 5 keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Berarti niki saged diwastani ratu kembar Mbah niki. Nggih. Ratu kembar nggih kembar, dadane mboten wong patena. Mangke dados garwane. Kok wani
garwane pancen dawuh ingkang Maha Kuwasa kala wau sampun medun. Dadi wonten mawon mboten wonten medun nggih mboten wonten. Nggih. Wonten. Tapi kan sampun dijangka kalih Bapak Sri Gutama Mbah nggih. Nggih sampun dijangka. Dijangka nek mangke niku kawin Mangke kalih nggih. Pancasila ngoten. Pancasila menika kawin. Ning Pancasila kawin kalih Warabi itu Pancasila dados oboring dunia. Kados ning sengenge nyoroti negara liyan-liyan. Ngoten lho. Dados obore jagat Mbah. Jagat nggih. Dados obore jagat. Berarti lak leres Mbah ngendikane sesepuh-sesepuh ngoten niku nek mangke Indonesia akan menjadi mercusuar dunia Mbah terus. Nggih. Dadose mangke niku dados kiblate donya Mbah. Nggih. Nggih, dados kiblate donya ngono 5 sila mutlak. Mboten nggih dobal 5 sila. Nggih. Soalnya kados ketuhanan Yang Maha Esa menurut ajaran Saputra. Mulane setya tuhu marang anane Pancasila. Nomor setunggal ketuhanan Yang Maha Esa. Yang Mbah Maha menika luwih esa dhuwur utawi tinggi. Boten wonten ingkang nyameni malih kedurane utawi ketinggianipun Allah mila warga Sapodharma dipun utus sujud sedinten sedalu kaping sepindhah lebih kaping sepindhah lebih